Dik, Apa? kowe di duit ora? Duit apa dah? Wong aku gak kerja, mbak jaluki duit. Wong kowe sing kerja mah njaluk duit aku piye karemu? Iya, Dik, aku kerja ki yo sepi gara-gara ana corona ora di duit aku. Jane iki njaluk duit karo mbok apa to? Yo. Aku ya esuk gung ngrokok Dik, lambeku kecut. Dang toh. Yo iki rokok. Ayo rasa rokok. Ngomong to areng. Dik. Ra duwe duit aku ki, Mas. Resek aku resek. Iki yo lawang kan dibuka. Wah, biasane iki wong iki dene duit ngene. Wong yang mlebu colong ae. Wae. Di duit namuran di duit. Maling ae. Sang di malapit. Neng di bocah. Mungkin duit neng kene kan dicukup ora ngerti. Lah, kok duitku gak enak. Wadah, kre bocah kene cukup duit tuh dicukuk. Wah, gelek nae weh. Wah, kita nona weh sampai temu nek tak buyang banyu weh. Alah, tuku rokok engko ae, ndak ngarah wong eruh ning kene. Ayo le kene si ae. Enak yo. Urip ning desa iki enak ngene. Wah, angene semilir kaya ngene. Cuk kambiye enak ini iki. Ini ambek turun enak ngipi-ngipi rondo menang ngipi rondo ayu. Tahan. Wah, kuwi bocah. Hujan opo iki? Hujan jasmu kuwi ta. Lah apa tadi aku turu iki nang jowo piye? Duitku kan bojomu to. Sepurane to, Dik. Wong iki yo urung tak tukokno iki lho yo sepurane to. Ini ndi Sepurane sepurane. Itu ilang, Dik. Lho urung tak Joli pokoke joli. tutuk datuk duwite urung tak tukokne guyang banyu lho. Ya wis kono kuwi Jawa apa ora awe ki kalong dosa ngono iki. Iya sepurane to, Dik. Lah sepurane. Sepurane opo? Di sepurane to, Dik. Yo wong yo tak tukokno ngono. Sepurane. Lah, mbok bali neh delokan wis tak hapus saka kakak. Yo aja to, Dik. Sepurane to, Dik. Sepurane. Iya sepurane to, Dik. Sepurane urung tak tukokno rokok wingke yo aja mbok hapus to. Alah, iwak teri iwak paus ora urus.